Samudra berpanggih langkang duto Yogi neto binuyung pun remeng ayun manggih oro Berdini rohi dermaling Angebek-gebek punika Om adu ayah pun kami Anggagal agali kodok sakihan neting duko beneran rembulan tur ambon duko uwan kalas Odo kaping 11 ngantos dasar 11 sampun tuas jempalani ambo amat bering tuan yen sampun matur ingom masa boro paduka pecah gesang kawula jiwa raga samya katur kasrat datep jangan remeng noyo matur aglis kiai atur kawula ombo kecalan satengah ing mangke sampun pinangkya lamine pitung dina kapanggih ing karang pasu kajebet toyoting breksa wonten ingkang anulungi asma Kyai Sindu Jaya Dahar welas ring sutengo kala kejebet ing breksa lamine pitung dina punika ingkang tertulung kaya breksa bina badan marmonira datan kongsi tumiba kegetira wonten tlatah siji ing bawah tandhes punika ing gegeran barbangan doa ngagar gatanipun pun remeng dipun apura Sindu pati tanyo aglis datang ingon diro ingkang pasunto mangke ono wong babat opo to kasaniro opo aso ade duko iki paduki kula Sepuh endi lawan mati lawan wong kang babat sireng along ature kakang andi lan pambuka sakedhik sepuh mriko nalika kang rapi timur Kyai Sindu ingkang wedha elemeng atur mami ingsun kabeh uninga lawan wong kang babar mangke ingkang pasun punika remeng matur sendika uyang pamingipun mangke ingonira Kyai Sindu Jaya inggih